belasan tahun pikirane tasih mijeng-mijeng. Tapi nek wis usia likuran niku lingguh ning kursi. Ngaji luwih tenanan, kuliah luwih serius, nyambut gawe luwih getol mergo nek wis usia seli. Nang ngono aku direwangi jawab kurthok ya pelit jenengan. Ulang. Nek lare wis usia seli, roli, teluli, patli, kunjur ora terus monine 25. Nggih Bu nggih. Lebar 24 kok monine selawe seneng lanang wedok, selangkung seneng sing langkung-langkung. Mula kawit usia selikur biasane wis lingguh ning kursi ngibadah nyambut gawe tenanan mergo ngemuti. Nek wis usia selawe mulai seneng lanang wedok. Mung jamane mawon jaman akhir. Wong sakniki durung usia selawe mawon lare SD wis do pinter pacar-pacaran. Malah lare SD lek pacar-pacaran lek ngundang ayah karo bunda.